Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Nah, pertemuan kali ini awak dhewe arep sinau werna-werna dolanan. Dolanan iku ana akeh. Kayata sing pertama utawa sing kepisan yaiku ana dakon utawa congklak. Sing keloro ana dolanan bekelan. Ana meneh dolanan sing jenenge sumandana utawa engklek. Ana meneh dolanan sing jenenge nekeran. Ning basa Indonesia jenenge bermain kelereng. Ana meneh dolanan sing nggunakake alat, biasane ana sing gawa saka karet, jenenge lamparan lan yeye utawa lompat tali. Ana meneh dolanan sing nggunakake pring utawa batok klapa, jenenge egrang. Selanjutnya dolanan gobak sodor. Ana meneh dolanan sing jenenge bentik utawa getrik. Ana meneh dolanan sing jenenge ular naga panjang. Selanjutnya dolanan iku jenenge jublak suweng. Ana meneh dolanan sing jenenge jamuran. Ana meneh yaiku jenenge dingklek oglak-aglik. Nah, dolanan iku mesti bocah-bocah ngerti ya. Dolanan iku jenenge jentungan utawa delikan. Yen nek ning basa Indonesia jenenge petak umpet. Nah, terakhir yaiku jenenge pasaran utawa mangsak-mangsaan. Dolanan iki biasane dilakokke wong wedok. Nah, bocah-bocah, dolanan iku mesti ana manfaate. Nah, manfaat dolanan yaiku siji, nglatih keterampilan. Dolanan sing nglatih keterampilan kayata bentik, nekeran, gateng, lan lompat tali. Loro, dolanan sing nglatih olahraga lan kerjasama kayata gobak sodor, bal-balan, lan kasti. Sing ketelu, dolanan iku manfaate nenuntun paseduluran utawa panguyuban sinambi seni kayata jamuran, ana lepetan, ular naga panjang utawa jublak suweng. Dolanan iku kabeh bebarengan sinambi karo tetembangan utawa karo nyanyi. Nah, bocah-bocah, tujuane dedolanan kabeh iku kanggo golek seneng, minangka kanggo selingan mikir supaya atine seneng. Dolanan apa sing hurung kok lakoni? Tugase bocah-bocah yaiku lakokno siji wae dolanan sing disenengi. Dolanan ora mesti sing mau tak sebutke Bu Guru ya. Dolanan apa wae banjur difoto dikirim nang grup kelas. Nah, iku wae sing saged Bu Guru sampeke. Muga-muga bocah-bocah duwe inspirasi kanggo dolanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.